Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Rahayu, Bapak Ibu guru ingkang kula mulyakan dhateng para kanca siswa sedaya ingkang kula tresnani. Monggo kula saha panjenengan sedaya sarangan ngajengake puja miwah puji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Pangeran ingkang sampun paringi karahayon. Ingkang sapisan kula saha panjenengan kedah sadar bilih lingkungan punika papan kangge kula saha panjenengan sedaya kangge pagesangan para manungsa. Jalaran punika kula saha panjenengan kedah jagi lingkungan kanthi sae supados Ibu Pertiwi ngasilake karahayon dhateng sedaya sanes musibah punapa malih bencana. Salah satunggal cara inggih punika njagi keresikanipun lingkungan, lumrahipun lingkungan ingkang layak kangge papan manungsa. Satemah kawarasan, manungsa saged kajagi menawi lingkungan resik pagersangan punika layak malah saged sejahtera. Wasana cekap semanten atur kawula, kula nyuwun